Bakso 20.000 oleh kae sakmene iki cak po ya ora kemplakaran wetenge. Dodol apa iki? Mie ayam. Bakso bos. Piro? 7.000. 7.000. Oke. 20.000. Oh. Ya. 20.000. Telepon ini komplit. Komplit. Sekarang ndi, Mang? Oh, tuku piro? Tuku piro sing kuwi? Kamu ki rong omah 5. Oh. Mau 5 ta jen? Heeh, nggo pirang dhewe? Iki tekan yang dhewe iki. Nduk Mas yang itu. Kaya proto biasane ya. Heeh. Oke. Iki 20.000 lho. 20.000. Heeh. Dadi siji. Berarti siji no. Mangkoke tak gedhek yo. Ini piro ini? Mine Loro. mine telu. Lho. Heeh. Oke, baksone kan aku. Oke. Oke. Wah. Bentek. Motor jam piro Om? Biasa setengah siji. Oh, setengah siji kok biasane. Heeh. Oke. Ya. Jenggote lamet rung dikeroki. Oh wis. Tak silingan apa? Keran apa? Ora. Sah dikero. Itu ricik banget. Bar tak kira iki gentas jenggot iki. Lah ya. Ah iya. Ya, taune dhewe kok. Selerane jenengan. Pas udane rata kowe. Heeh, Mas. Ana carane udan iki koyo tane entek.